lunga nang Kediri ngliwati Kartosono. Ana nganten anyar cak awake adem panas merga mari nganyari clana. Lapong gentor oleh kon nek wis kaya ngono iku jare wis jodhone. Karena palcak kok ci asike sentral liburan iku studione.
peteng-peteng bareng tak cedheki tak kliru sundel bolong aku nurangkul nyemelok bolong pisan to nyang penyawan munggah sapu tangan rego sapu tangane mari kene jati tuku olawe-olawe gawe tali keren jange arloji mati kok digawe ditakoni kancane lereng delok srenge baja iwak tombrut ge nusul tanggane iki sair dulur sair jenaka enak dirungokno sinambi lapo ae udan cak kok gak
suwalan melorot bene kobote lode nang jero jublangan wong budale dandan mulih awut-awutan saking abote wong telek pangan ijo-ijo emas godhonge waribang laneke abang-abang gembange pacar duwe anak duwe bojo kok ngaku bujangan gawe gampang no oleh telek pacar tuku getho cah kok dibunteli ngondo salah dik nang isor kelon laneke watuk dulur gampang
salat demit-demit cek nendang padha nyengkring peno pamit jare telek koyo amit-amit dadakno ya amole aku heran kemajuane taun iki senajan wong besok gak gelem kari sing digedhekno produksi tani sebab iku ngono bahan ekonomi lombong hidup uga gak lali tanah sing longgar padha ditanduri tandurane tansah diopeni sebab kepentingane diri pribadi tandurane lak macem-macem ketoke seger tur lemu-lemu lombok kacang terong lan bayem yen butuh jangan gak nganti tuku apotik hidup ora ketinggalan munir jahe cabe iku lempuyang iku winangka bahan obat-obatan kanggo njaga seger kuwarasan numpak ketek jange balapan numpak jaran ketok sepatune wong wis tuwek kok petakilan cik lagek mapan dikroyo putune Dik katene menek kenekan glogot budal nyoluh wetenge mbededek wong wis tuwek kok gak duwe sabun apa karo nek putune kemriyek pancen iku mbahku sing gak nyebut wong wis tuwek kok ijik ngebut alam pikirane kok ijik nyaut padahal umure wis gak nutut nek tak elingno mesti jawabe jare aku putu gak iso nyenengno mbae mbah omong le tuwek-tuweke sente ilang gatele garek punele Serat kabar lomba yuk akeh beritane lan nek nang sawah kok gawe apa sabaran temen lo kakang gede ganjarane sing rumangsa salah bang tata nang dukur pokok iku ana iwake bawa jahe kok terus nambah tawange suwarga longgak yuk iku terus buka terus Dik kanggo sapahe sing kelam tobat wong godhong pelangi watone Surakarta tuku kaset nang desa Kedawung kurang disolati dan salat engko nek kasep iso katon
sego pecel sampun saya konco grawitan para monggo ken